Jenengan iki sinden sing mempunyai aura positif. Iya. Tenan kuwi, sampean meneng wae ketok aura. Ngerti ora sing marake apa? Napa? Andeng-andenge jenengan teng mriki niku lho. Kok yo ngematke andeng-andeng barang lho sampean iki. Sik. Jan. Kiai kok le ngedapi-dapi. Iya. Pripun Pak Dalang? Nembang meleh. Nggih. Napa niki? Aja Pak Dalang ngono to. Lha pripun? Pekewuh aku anggere ngomong nembang Pak. Apa sampean gelem tak undang nak? Lah kan nek Dalang niku kan pantes nggih Pak Dalang. Lah ning urung wayahe dipak. Mongko tuwon jenengan karo aku ki Mas dipak-pak. Iya. Masa nggih Dik ngoten ki nek pripun ngoten. Lah ora apa-apa, urung ya sepuh jenengan kok ya. Iya. Sepuh. Pengalamane ya akeh jenengan. Iya. Tembange, Mbak. Apa? Napa Pak Dalang? 10-8. 10-8. Iya. Heeh. Mbak Wanda iki lho. Apa? Mula ya ora aneh nek para wiyaga kidul seneng karo panjenengane. Iya. Seneng ki ora kok teges seneng tresna arep ngepek ngono ki ora lho, Mbak. Pripun? Ning dasare panjenengan iki sinden sing mempunyai aura positif. Iya. Tenan kuwi, sampean meneng wae ketok aura. Ngerti ora sing marake apa? Napa? Andeng-andenge jenengan teng mriki niku lho. Kok yo ngematke andeng-andeng barang lho sampean iki. Sik, Mbak, sik. Marep rene. Ana. Rana. Rumah saku andeng-andenge mbiyen iki kiwa tengen kene karo kene lho. Kok sing siji kok ora ana apa merusut ya, Mbak? Sinden kuwi gur ora kalap gawene gur tiwas dirajek wesi untune. Nggih. Iki sampean sing berhak nampa, ngoten. Mergo, yakin. Mergo iki mau wis mandat saka Bu Kepala Dusun sawirane diparingke disukake sing nembangke. Endi kok ket mau ikhlas diparakne rono terus. Makasih Pak Dalang. Matur nuwun. Nah ya karepku ki tak suwek-suwekke ki arep weruh andeng-andeng kok.
nuwun. Iya, Mak. Iki awake dhewe sowan ana ing Tuban. Nggawa kesenian saka daerah Gunung Kidul. Saka daerah Yojo kono. Heeh. Dadi tak gabungke sing dhisik dhewe mau sing nganggo apa cakepan ladrang gumet. Kok gumet? Slamet gumet wedang jahe. Kuwi mau reok flash mob khas Gunung Kidulan. Oh iya. Terus yang bait kedua kuwi mau jatilan lho. Oh iya. Dadi ki tujuanku ki ngenalke budayane awake dhewe khas saka Gunung Kidul Ngayogyakarta kono digawa nyang Jaban Rangkah Gunung Kidul. Ki ya tujuane mengenalke. Iya. Perkara ditampa apa orane kuwi gumantung para pamirsa. Oh iya, Mak. Nek jane ki mau nek jatilan ki nek ning Yojo kono ki nganggo ndadi, kelebon demit, mangan beling. Mangan ula mentah, mangan pitik mentah. Urip ora mung mentah. Iya. Ah kok iki mau ora atraksi ngono. Men, Mas. Wis wareg lho. Iya. Jane apik umpama nganggo atraksi ngono. Iya. Ning paling ora ya tambahi 5 yuta. Oh. Lah ngopo? Ah nggo nambahke cah telu kuwi paling ora UGD kabeh. Sing dipangan bangsane pitik, ula ngono kuwi mongko gilani ngono kae. Iya. Ning ya ngono kuwi ana ilmune. Mongko mangan sendok, mangan beling. Iya. Matur nuwun. Sowan ana ing laladan Malo Wadung kene, Nduk, ngersane warga masyarakat. Alhamdulillah. Penonton wiwit sore mau wis tumplek-blek. Ya. Nek cara Gunung Kidulan kono ki nek agi uyon-uyon, agi sambutan ngono ki penonton ki koyoke ora enek. Iya. Sepi. Mergo nek daerah kono ki do memeng midhangetke sambutan karo uyon-uyon ning begitu nek wis lekas dalange dok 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 gedhok kotak kuwi terus penonton kebak. Kuwi nek ning Gunung Kidul. Ya. Ning sing elok sing tak apresiasi saka warga masyarakat ing Malo Wadung kene iki ket panggunge urung ditata penontonnya wis kebak. Iya. Ki luar biasane neng kene iki mertandake yen to warga masyarakat Malo Wadung Desa Sidoharjo. Ya. Kecamatan Senori Kabupaten Tuban iki ngetokke le guyub, ngetokke le rukun. Mula tak jaluk apresiasi, aplaus, tepuk tangan kagem warga masyarakat Malo Wadung sedayanipun. Iya. Iki penghargaan luar biasa. Mau wis dijlentrehke karo Budukuh. Budukuh ki. Nek cara nggone dhewe dukuh. Ya. Nek cara kene kepala dusun. Oh iya, Mak. Wis dijlentrehke akeh-akeh kae mau. Iya. Ki awake dhewe ngaturake kula nuwun lan matur nuwun sarta ndedonga. Ora iki kajate apa, Mak? Kajate, Nduk, Ya. bersih dusun Malo Wadung. Ki gilirane dua dusun, Malo dan dusun Wadung lho. Oh iya. Nek Desa Sidoharjo ki eneng 5 dusun utawa 5 padukuan. Apa wae? Ngendi wae, Mak? Padukuan Lanjan, Ya. terus padukuan Banaran, Ya. dusun Malo, dusun Wadung ya mengiki, Ya. sartane dusun Tapen. Oh iya. Lah awake dhewe mau bengi rak bar ngelipur warga masyarakat ning Banaran. Banaran Gunung Kidul ora Banaran kene kok. Iya. Syukur anu warga masyarakat Banaran kene arep sisan saka kene terus esuk bengi diboyong kon mayang ning dusun Banaran kene ya ora apa-apa. Iya. Ya ora apa-apa. Ndedonga kanggo warga masyarakat. Ya, Mak. Mergo komoditasé warga masyarakat kuwi pertanian. Ya. Mula warga masyarakat iso nganakke syukuran sing kaya ngene iki mergo saka gedhe prihatine warga masyarakat lho. Ya, Mak. Aku dhewe ya ngrasake wong-wong tuaku ki ya petani, aku ki anak tani. Ya nuwun sewu nek petani ki akeh sedekahe karo panene. Oh, Kala mangsane nek wis nandur jagung, delalahe udan terus jagunge kunting gur ditebas dienggo pakan kuwi sedekah. ya. Pari umpama udane ngedur ora leren-leren utawa kepara
kosok balene nandur pari ora enek udan parine mati ya gur ilang ora enek lampuse kuwi ya gur sedekah. Iya. Ning warga masyarakat kene iki duweni komoditas sakliyane jagung karo pari kuwi kagungan ya kuwi tembakau nduk ning kene. Oh ya dadi mbako kene iki khas ya Mak. Wah khas. Mongko wangi ora prengi kaya mbako gawane awake dhewe kuwi. Wah iya. Apa kowe rene ya nggawa mbako Mak? Nggawa aku sing do ngono kuwi. Iya. Iya Mak. Iki rak pancine wis meh mangsa ketiga. Iya. Mula ya nek nang nggon aku kono iki jebule ya padha karo kene nek nandur mbako ki wayah ketiga. Bener kuwi. Dadi kene iki selama setahun ya wis pokoke lemah ki ora tau leren. Ya. Ning ya enek sing leren ora ditanduri apa-apa. Wong urutane iki nek bar pari iki terus jagung, bar jagung terus mbako. Bar mbako terus pari meneh. Ngono kuwi terus. Ya. Luar biasa. Ndedonga kanggo warga masyarakat. Muga-muga sak pungkure wayangan, sak pungkure ngadani tradisi upacara adat bersih dusun Malo Wadung warga masyarakat Dwi Padukuhan utawa Dwi Dusun Malo Wadung sak pungkure iki lan sak teruse tansah pinaringan karahayon adoh saka rubeda tansah pinaringan bagas waras slamet donya lan akhirate. Amin. Digampangke anggone ngupadi rejeki sandang lan pangan dimurahke kanggo warga masyarakat Malo Wadung kene. Amin. Sedaya memala sageta sirna entek ketamplek kecemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseseru rambel silang mesna kecocok-cocok tungga kayu danalaya tulak sawan baliya nyang dalan warga masyarakat Malo Wadung mungkari nemu tentreme. Amin. Iya Mak. Para among tani, among kesmo ingkang mapan ning Tegal kepanasan tandurane mbako jagung pari iso dukut 1000 tuung rembaka panene melimpah hasile kabeh apik. Allahumma amin. Ingkang padha bebakulan, ingkang padha dedagangan muga-muga kulake murah adole larang. Allahumma amin. Arepa kanan ekonomine jagat lagi morat marit ning tak jaluk ekonomine warga masyarakat Malo Wadung Desa Sidoarjo Kecamatan Senori Kabupaten Tuban tansah lancar ngrembaka ora ana alangan apa-apa. Allahumma amin. Arepa dolar saiki wis tembus 18.000 ning warga masyarakat kene ora nganggo dolar nganggone dulur. Amin. Hubungane apa? Lah ya nek piyae desa nuwun sewu piyae masyarakat kaya aku kaya kowe ngono kuwi nganggone dulur ora nganggo dolar. Wah iya. Tamu undangan Kepala Desa Sidoarjo ingkang diwakili Bu Sekretaris. Oh ya, Bu Sekdes. Mau wis kepareng-pareng mangandikan. Ya. Pak Babinsa, Pak Babin Kamtipmas matur sembah nuwun. Mbah, ki sinden 7 saka Gunung Kidul ayo dimanfaatke, Nduk. Oh iya. Ki yo acara iki didonaturi, disponsori akeh banget. Ya. Warga Malo, warga Wadung, saka Pertamina, APBDes, terus BAG, Saldo Lama, PT Sambersi, PT General Budi, CV Ujung Selatan, CV Sumber Rizki, Anissa Jaya, CV Primakom lan sakpanunggal totale ana 23 sponsor. Oh iya, mau wis disebutke karo Buduko. Ya, dikenalke sindene, Mak. Ki sing saka Cerak Dalang sikik lho. Oh iya. Rumangsaku melu akeh bengi iki ya, Mak. Iya, coba sugeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu, Kang Mas. Nggih. Kok Kang Mas wong tuwa jenengan kok. Lho. Mboten lho. Mboten to? Oh nggih. Mboten. Ya wis sinten asmane? Nggih. Nggih, temakan nami kula Ica. Mbak Ica. Nggih. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Rejoso Nganjuk. Oh, Nganjuk. Nggih. Oh, berarti jenengan senes Gunung Kidul. Oh iya. Nggih, senes. Kleru kowe muni sinden saka Gunung Kidul kabeh ora iki ketitik saka Nganjuk. Ngene lho, niatku ngejak sing saka sak njaban rangkah Gunung Kidul ki niatku jembarke srawung, jembarke relasi. Oh iya. Nggih, Mbak Ica daleme Rejoso Nganjuk. Nggih. Pun kagungan putra napa pun krama napa tesih legan, Mbak? Tasih legen. Oh, yuswa pinten? Pinten? Bloko mawon mboten saisen-isen teng mriki. Iya. Kula tasih
16 tahun. 16 tahun? Nggih. Wedan ya duh. Iya. 16 tahun kacek 2 tahun karo kula, Mbak. Oh, nggih. Lah jenengan umure pinten? Non? Jenengan umure pinten? 18 tahun. Iya. Arep 19 tahun. Iya. Aku mau ngarep keling karo panjenengan, Mbak. Gandeng umurmu kuwi agek 16 tahun, ngati-ati nek karo wiyaga-wiyaga iki nek salah sijine sing pedofil, Mbak. Hati-hati, Mbak. Sing pundi nggih niku? Sing nyaron. Mbak, hati-hati, Mbak. Kuwi ngarah wong gerang ora kelakon, ngarah cah cilik ora kelakon, entek-entekane kari dhewe ngarah wong lanang wis jan. Mbebangeri jeneng Ansor Laras. Iya, Oknum kok kuwi oknum wiyaga, Mbak. Mbak Ica daleme Rejoso Nganjuk. iya. Tindak mriki kalih sinten wau? Kalih Bapak Ibu. Bapak Ibu sinten? Bapak Ibune sampean apa? Nggih. Oh, ya syukur. Iya. Maja nemro ki menengo sik. Aku nek karo sinden ki cukup nggo serawung, Nduk. Wah iya. Sik Mak, Piye? tak genahke nek serawung ki rak ya serawung lahir batin. Lah kowe serawung lahir apa serawung batin? Ayo lahir batin kuwi tegese lahir terus sing ati kuwi ki ya serawunge tenanan ngono lho, ora ana grundel sak jerone ati ku ora ana jeneng rasa meru telek. Iya iya. Ora sah alasan kowe kira. Nek seneng kok tak tembungke. Lambemu, Mas. Aja. Aku isih video call ki lho dirungokke, Mas. HP-ne mati niku lho. Eh? HP-ne mati niku. Lah tak pateni HP-ne arep jagongan karo sampean niki. Wediku kok nek terus tekan ngomah buka WA lho kok foto profile ora ana di WA centang siji aduh diblokir iki. Ah golek meneh. Umpama ora ketemu tak baleni meneh. Ha iya. Mbak Ica. Iya, daleme saka Kelas nek 16 tahun ki kelas piro, Mbak? Kelas 10. Kelas 10? Badhe minggah kelas 11. Oh, tahun iki nggih unggah-unggahan nggih. Nggih. Oh, nggih nggih. Aku ki karang wis ora sekolah, wis lulus ki dadi ora ngerti umur semono ki. Kowe arep kenalan kowe, Kuwi ketoke isih 6 to, Mbak? Ketoke isih kelas 3 SMA. Kuwi anake wis arep 3. Waduh. Matur nuwun. Matur nuwun, Mbak Isa. Wis kersa nyengkuyung kanca-kanca Ansor Laras nggih. Pangapunten kaya ngeten iki, Mbak. Wateke wong Gunung Kidul niku nggih sok srogal-srogal mbok menawa gojekan keladuk wani kurang deduga niku ya wis lumrah. Sing nyaron nika wis dadi saksi bisu. Atose lambene kanca-kanca. iya. Ora apa-apa. Ana mangkat numpak bis mandek ping 5 kok sing medun ya gur sing nyaron kuwi tok. Mula sopire terus malih dadi dedya kala wel katak sini. Lah ngopo Nesu ae. Ketoke ndek dendam karo sing nyaron kuwi. Rumangsane lah kok cah ki rupane kok eleke nyaingi aku ya ngono kuwi. iya. Kiwane Mbak Ica. Sapa asmane? Sugeng dalu, Mbak. Sing kendel gila-gila. Sinten? Wilut sendalu Pak Dalang. Nggih, ampun Pak to, kula ki isih 18 tahun kok Pripon, dipak. lah pripon. Nek ajeng ngepak niku sing genter aja kula, ha. Ya. Oh, nek sing gender niki Pak. Wis pantese Pak. Heeh. Iya. Nggih, nderek pitepangan nampi kula Wanda Amara. Mbak Wanda Amara. Nggih. Senes Wanda Amarah ngoten to, Pak? Boten, boten nangge hal. Alhamdulillah mboten ngangge amarah. Iya. Ning arepon jenengan asmane ora nganggo amarah, ning nek sing gender ki lirak-lirik nek jenengan kok iso menimbulkan amarah bojone sing gender. Iya.
Mbak Wanda Amara. Nggih. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Ngawi, Pak Dalang. Saking Ngawi. Nggih. Yaduh, Ngawi. Kok sing gender didukke alas ketangga wae nek ngono. Tebih mboten Mbak nek kalih alas ketangga. Caket, Pak Dalang. Caket. Nggih, Caket. Wah, caket. nggih. Kok nggih mudeng alas ketangga to? Wah, kula nate nepi teng mriko. Ngeterke sing gender niku karepe ajeng goleki daleme jenengan ning urung ketemu rak ngono. Iya. Akhire terus ngarit ning kono. Iya. Mbak sapa Mbak Wanda? Anu yuswa pinten, Mbak? Nyun mapunten. Sampun krama, sampun peputra menapa taksih legan? Tasih legan. Tasih legan nggih, alhamdulillah. Dijagi nggih, Mbak. Piyai legan menika godane wakeh. Iya. Kaya 08 dengkulmu amblek. Jenengan ampun ilfil nggih, Mbak. Kalih kanca-kanca wiyaga ampun ilfil nggih, Mbak. Mboten, malah gayeng lho Pak Dalang ngeten iki. Alhamdulillah. Masalahe wiyaga niki enten sak perangan sing sok arang adus ngoten niku. Oh nggih to. Nggih. Klebu dalange niku ya sok arang adus. Ya gur nek pas butuh wae le adus ki. Iya. Lah butuhe adus bendina ya adus terus. Iya. Mbak Wanda Amara. Ya, wis dikenalke sindene. Nek sing liyane kono. Ora usah kenalke, engko dikenalke karo melaku wae. Oh ya. Wah. Sengitku nek arep ngejak omongan sinden-sinden sing gawan saka Gunung Kidul kuwi ngono kuwi lho. Ngopo? Mesti lambene iki benging. Feedback. Langsung gawa speaker aktif dhewe-dhewe ngiwanengen kok. Nawala eneng, Mak. Ana dari Bu Dukuh, Bu Kadus Malo, panjenenganipun Ibu Lina. Kalian Pak Kadus Wadung, panjenenganipun Bapak Mas Mudan. Ya. Gendengipun 10-8 Tayub Tuban. Oh ya, kok diaturke. Kok diterawang. Nek ora ana duwite barang men. Iya. Saking Pak Haji Sularjo Kedung Poh, nderek nyimak saking Suriname, Amerika Selatan kagem dulur-dulur warga IKG korkap ngelipar mugi-mugi sami sehat tambah ngrembaka nyuwun podang kuning. Nggih, diaturke engko. Ya, diaturke sapa sindene sithik, Mak? Ayo, ke Mbak sing saka Ngawi mau lho. Sapa? Nyane Mbak Wanda Amara. Oh ya. Diaturi jumeneng, Mak. Sepote. Jeruk garut adute. Ya, tadi sudah sapa menyapa. Sekarang dipencet sik tok, Mbak. Mik niku nek mboten jenengan cekel terus jenengan pencet sik niku mboten iso urip. Pun Pak Dalang. Ya. Nah, Nggih, pripun? sowan wonten ngersanipun warga masyarakat. Ya. Nggih. Diberkahi pepundan. Ya. Pak Dukuh, Bu Dukuh, Pak Kadus, Bu Kadus. Ya. Panjenengan mang anu Mbak ndongake, Mbak. Kagem warga masyarakat Malo Wadung mriki muga-muga le bersih dusun nuwuhake katentreman, Mbak. Monggo, Mbak, ndonga. Nggih, mugi-mugi napa nggih? Kirangan. Mugi-mugi masyarakat pundi? Malo Wadung. Malu Wadung. Malo Wadung. Malu Wadung. Nggih. Sehat bagaswara sedaya. Amin. Rezeki lancar, Pak Bu. Amin. Amin, Terus, Mbak. napa nggih pokoke sing saya mawon Pak Ah, Dalang. matur sembah nuwun wah jan piyai kok le lenceng kunir, Lenjer kuning. lenjer kuning. Kuwalik kok ya. Karang cangkemku ki wis kanggo ket malam Senin kok ya, Nduk. Iya. Nembang, Mbak. Nggih. Menika Napa, Pak Dalang? mang milih ajeng 10-8 apa arep podang kuning? Iya.
Podang kuning mawon nggih. Oh nggih. Ya. Ki 10.8 ki do ya nggih di ngapunten muga-muga warga kene maklum, Nduk. Lah ngopo? Iki wiyaga saka Gunung Kidul ki arang-arang krungu tayub khas kene. Ya. Ya engko sak uni-unine ya, Mak. Nyuwun pangapunten menawi mboten dadosaken renaning penggalih para pamirsa. Ora apa-apa. Dibawani Mbak kajenge jangkep, kajenge krasa, kajenge sing gender. Tintingane Mas. Ya duh. Mangga, Mbak. Nggih. Tintingane, Pak. Sepinten, Pak. Ora bojone ra melu merdeka. Mangga. Nadyan wujuh temong peksi. Sing gender jan ora iso anteng iki. Iya. Klecam-klecem karo ngempet kuwi. Nano nino halus manis nengse make aku gumun Apa? wiyaga-wiyaga iki lho Mbak. pripun Angger weruh sinden pasuryane ayu kaya njenengan kok terus ora iso meneng cangkeme iki. Apa ora tau ketemu wong wedok apa ya kedukan. Apa enek iki ming wong lanang ya nang ngomahe iki. niki para mpun sami berkeluarga sedaya Pak Pun. Mpun napa dereng lah niki pun niki dereng Nek aku urung sing iki wis kabeh. Sing bonang penerus kae putune wis 4 kae. Sing gender iki wis ping 3 Mbak malahan. yo 3 kali Heeh, tuman kok Dek. Pengen jajal-jajal kok. goleki si podang jenar iba bunga ing atiku Gongke Mbak. nyanding bisa dadi tamba Ki ya ana WA Ya. dari Jakarta bayane Mbah Tarno Tania Jaya menyimak sugeng dalu nderek monitor. Salam rahayu, salam budaya matur sembah nuwun. Ya. Ya ditembangke. Monggo Mbak. esuk awane omah wis ora krasa keluyuran aku lagi sing tak sayang
kasih, Mbak. Mbak. Sapa asmane, Mbak? Mbak Wanda Amara. Ya, Mbak Wondo. weh. Aku Mbak Wondo meneh. Lah nek Jawa ki tulisan A ki diwaca A. Oh iya. Ya, 10-8 sapa sik minangkani? Kok sithik, Nduk? Ya, Iki ora kudu dipinangkani urut. ya. Wong iki mau sing podang kuning iki mau wis kepareng transfer 500.000. Weh, matur nuwun. Bukti tresnane karo kanca-kanca. Ya, Ya sing nembang njaluk request tambahan tembange apa? Sesideman garap tayub. Oh ya. Sapa sing minangkani? Mbak Ica lho. Oh ya. Lah kuwi isih sekolah kok tok nembang Sesideman. Manajer kok. Wus. Kurang ajar ora. Ajar nembang ngono. Lah kowe iki wis pinter rasa ndadak ajar. Ya. Sepote kanggo Mbak Ica. Cepada nelangsa uripe jaman rekoso urip panjenengan. Selamat malam Mbak Ica. Selamat malam. Ya. Ndonga sik kanggo warga masyarakat. Jenengan ki sinden sing angsare apik, asepe apik, berkah apik merga panjenengan kuwi sinden sing urung tau kambon lanangan. Iya. Kok terus cobloko ngono aturmu mak? Tenan kok. Iya. Sing sekolah ki tegese kudu terus ngegulang ilmu pendidikan, Mbak. Iya. Aku barang ki yo lulus tahun iki yo gek engko terus kuliah. Kapan? Tahun ngarep. Oh ya. Ya rak yo terus kuliah kean. Ya. Nggih. Nembang, Mbak. Nggih, nembang napa niki? Sesideman. Wah, jan. Apa? Bocah ki nek isih urung ngerti samu barang lir. Heeh. Ditakoni jawabe ya apa perlune. Heeh. Beda karo sinden sing saka kene Jiro lu kuwi. Sapa? Sing untune dirajek wesi kuwi. Mbak Niken to. Heeh, kuwi diomong takon sak perkara le jawab 35 perkara. Ejian tenan. Tetek bengek panu kadas turap gatal jamur sak enturune sebutke kabeh. Iya. Dikancani karo panjenengane Mbak Niken ya, Mbak. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Ya. Ya. Ole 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 ole. Kok sepote ole-ole ngono. Lah iki sinden kulino di oleh-oleh kok. Alah, sio-sio kene ya butuh aku. Kene ya aku dinggo. Lah nek ora tak nggo terus arep nggo apa kowe? Lah iya. Nggo masang sajeng. Ora sio-sio. Ora aku ki ora sia-sia, Mbak. Nek karo sampean ki aku ki ora sia-sia. Peduli. Oh, mergo aku ki ngerti jenengan ki ora ana priya kakung sing ngopeni, ngono Lho sing ngomong sapa? Lah sira dhewe. Oke. Lho ya gaya-gaya rada kemati kabeh karo aku. Wah. Mas. Dadi lenggem mateni iki giliran ngono ta Mbak. Ya tegese kan ya nek karo kanca ki saling sayang. Iya. Iya. Kowe dikancani adine. Nggih. Jak nembang. Iya. Nek Niken. Jenengan sing ngejak sing WA ra Mbak Niken to nggih. Nggih. Nah. Dik Ica. Kayak seumuran ya. Nggih. Seumuran. Seumurane anakku maksudnya. 20. 11 20. 20. Kok kowe ngece?
Nek kuwi isih SMA Mbak Ica ki. Mbak Ica SMA lho, aku malah isih SD lho. Apa SD? Sampun dol. Wis dole kok to bangga-banggake ora. Ora apa-apa. Iya. Sesideman tembange ki request saka Suriname. Oh iya. Wow, dari Karyane sapa sesideman ki? Ki Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih. Heeh, dibawani cah loro kuwi terus go tibake tayub. Sing tak kuntak goblak. Ya, nano nino sing enom sik, Mbak, sing enom sik. Berarti aku. Loh, enom kono, kowe iki wis hampir usiamu hampir menginjak kepala orang kok. Ya ora apa-apa nek rak senak lho. Apane? Ya gaweane. Ya, Mbak Ica. Nggih nderek aja nggih niki. Lho matur nuwun, kula matur nuwun Mang Sengkuyung. Ya. Ampun grogi, Mbak. Aja ngrungokke omongane si Blacky niku. Blacky. Sing demung kacamatanan kuwi. Blacky. Kok ya Blacky lho. Lah apa? Lah iki sing loro kacamata kabeh lho. Ya men berarti domain. Anderek sang pake. Ya kayak Mbak Niken soalnya cakepane priya bagus. Sampeyan aja kenal priya sik. Nggih, kula kenal jenengan mawon. Ya. Ora apa-apa. Sebatas entertain panggung ora apa-apa. Ya. Aja deh, kowe tersesat kowe nek kenal karo dalange. Kok kowe iso muni tersesat nek kenal aku iki dasarmu apa ya? Alasanmu apa kok ngarani ngono iki? Aja ya ora ngono to Kebo Marcuet, ngomonganmu nglarakake atiku lho. Ora trima. Loh, ora trima lah kowe netangi kamurkane Bupati Blambangan kok. Dasarmu apa kok ngarani nek kenal aku tersesat ki ngopo? Ya ora tegese kan ya nek kenal ki karo sing seusia ngono lho. Lah ya bener to lah kok ngarani tersesat. Wusin. Lah kowe luwih tuwa lho. Baik, men. Sing tuwa aku ki nuntun sing luwih enom. Goblok. Pikiranmu ki luwih tuwa saka umurmu ngono lho maksude. Ya wis, nang kene iki aku kalah. Nah, kowe salah pergaulan mergone. Kalah aku. Oh ya rumah saku ki aku terlalu gege mangsa ngelak wanci ya. Lah iya lho. Wis roh apa-apa ya aku. Yo. Ayo. Ditinding nggih, Pak? Nggih. Sik. Mboten sah dadak dikon ngoten lho, gaweane napa cak-cek ngoten. Mojian. Bagus kang Allah Sowan. Soan menyang kutha gedhe. Nah, iki gedene tenan masalahe le nganu nembangke gedhe iki ora cengkoke ora akeh dadi gedhe tenan. Iya. Oh nek gedhe ki ra nganggo cengkok. Cengkoke ora akeh. Heeh. Contone kae sing ngempul kae saka Bali lho kae. I gedhe abrak asmane kae. Kae ya cengkoke ora mergo ya gedene asli, asli. Karepe TKT tenagane barang. Iya. Bendera terus kayung yon Selendang selendang kuning
Ya Mbak Ica. Ya. Swara kurang premono ning wases ngurung Aku kok Mbak Niken. Dalam Aku karo Mbak Ica iki kaya ora asing ya, kaya wis tau ketemu ngono. ketemu nendi lho Mbak Ica lho mae iki ngendi Dik Nganjuk. Nganjuk sampean Aku- gulung gitu Aku tau mayang ning Nganjuk ya. kayak terus ketemu nendi Apa ya ning kono ya? ah ngimpi wi kuran Ya iya. Ya wis to. modus sok-sokan ketemu apa Ya nek Mary iki ora sak terus pengarepe diseneni ngono kuwi kan. lah kok Mary lah aku ya luwih pengalaman to Mary kok karo Lah nek sak umurmu kuwi wis ora pengalaman, kemalaman. kemalangan kemalangan lho. Ya Mbak. Hangung romarang bendara Dia. Tiah sules tiah Bener kuwi, muni Diah Sulistya, wingi enek sinden kleru Diah Sulisjong ngono. Dadi ratinge ning YouTube medun. Kleru Sulisjong. rapik Pijer. pijer ngincangake alis Bangga. terus tresno sesideman Ya, langsung ditayubke. Ya. luweh becik paten ono timbang kepisahan marang kula warga garwa Ya. urip ana utake Kula nuwun. apa
Mangga, Mbak. Luwih becik patenono timbang perpisahan wadyakan selestia tak ring wangi samudana marang kula warga Gerwalan Putra liwat kincanging alismu rasa anggendang hatiku senetyan posling serius aku isih mampu ngladeni solamu yen kowe bocah guna sadyan bocah guna katuko henrempo jiwa ragaku kok kurung kahormatan mangkrong rupa kantya pindha urip ana udah gede kawe kakokane apa wae senajan sesideman mesti tak wujudke matur suwun sampun Ya. Wis dipinangkani tayub cara kene ya senajan sauni-unine. Ya. Mergo pengrawit khas Tuban asli karo pengrawit Gunung Kidul kuwi beda rasa, beda tangan, beda cacakan. Iya, Mak. Ya iki diteke sindene Sapa? Mbak Yanti. Oh, iya. Mbak Yanti ki daleme. Gunung Kidul jenenge daerahe Panggang. Weh. Dadi Mbak Yanti ki rono-rono kemritik. Oh, iya. Kemritik ngopo? Kaya barang dipanggang kae lho wong asline can panggang. Ya, Mbak Yanti karo sapa? Karo Mbak Bengok, Via, Mbak Via. Ayo Teletubbies loro. Ya. Sepote apa? Surasah nganggo sepot. Oh, wah iya. nganggo Hah? nganggo ngadeg aku Ayo ngadeg. mau ora disepoti kok Oh ya, tol jae nak jae tol jae tik. Wes. ku setitik ya Vio Ora usah okeh-okeh. kene lho wis semangat dan nyepoti sendi ngono Selamat malam Mbak Yanti. selamat malam Mas Nggih. Yusuf tambah bagus Oh, lambemu. bagus tenan saiki Jenengan ya tambah ayu, sinden semene iki sing ketok ayu dhewe ming sampean. matur nuwun Mas Nek dhewe, kok nek jenengan dhewe. sumringah tak Nek dhewe ning olehmu ayu ki, Mbak. kuwi jenenge ra ngalem Lah ngopo? jlomprongke Lah ora njlomprongke, lah nek dhewe ya ketok ayu oh tenan. iya Kak jenengan sumringah Apa ora entuk? ya Vi sumringah ya bengi iki ya Lah ngopo? Lah nek aku sumringah apa luput? Jeneng ora ya melu ya seneng to jeneng wong menghibur kuwi ya kudu kanthi ati sing Lah, sumringah, nggih, kan menghibur. pun tigang dalu nggih jenengan ning tetep sumringah Alhamdulillah, Jos, heeh mergo nggih. anek tambane, Mbak. Aku Napa nih? rutin selalu minum jamu tetes herbal bio moringa. Karo jamu tetes alpaking, jamu kuat M King. Sik, Malah kuat iklan. apa?
Lem G. M King. Oh, tak kira lem G marai kuat. Kuwi nggo setamu nggo marai kuat apa. Sampean kuwi jare nek wayangan sok sesek, ya to. Aku rak wis omong. Pripun? Mbak, kamisole iki aja gegeden aku. Lah kok kamisol gegeden to? Nek sesek iki tekno kesiseten. Lah iya, nek sampean mergo kamisole terlalu longgar, sing ngepas wae ngono lho. Kok iso iki pas arep dingine apa piye? Ya sesuk ora usah nganggo kamisol wae. Daster. Iya. Ayo ngok, omong ngok. Lah aku ora tau ucapke selamat malam ya tak trimo meneng wae. Selamat malam, bengok wae jan wis sinden kok le ayune ra kira-kira. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Sing marake ayu ki lho, Mbak. Lempitan nggon gulu ki lho, Mbak. Lah niki aksesoris nih. Kowe iki aja body shaming, aja nerak fisik. Wes ora apa-apa, dheke ya sok ngunek-ngunekke aku kok. Ning kan ning mburi. Ning mburimu lah ngunek-ngunekke. Lah nek aku rak malah wani ning ngarepmu. Oh. Apa ning mburi ki wong jiring getih wedi mati kaya ngono kuwi. Sugeng dalu Bapak Ibu. Dongakno. Sedaya mawon. Dongakno, dongane wong rada koclek ki ampuh. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinaringan bagas waras sehat. Amin. Rezeki kang lancar. Amin. Apa? Ayo, Hasil ayo, tani yang melimpah. Amin. Kumat Harga kocloke. jual yang tinggi. Amin. Nggih, ngoten mawon. Heeh, karo njaluk donga muga-muga kentirmu ndang mari, ngono. Nggih, nyuwun tulung diamini Pak, Bu. Heeh. Amin. Apa? Kajenge kula ndak gek mari. Heeh, ya nembang, Mbak. Nggih, napa? Panjenengan mriki-mriki kapure suka lelipur. Ya, Mau wis diaturke tembange tayub gek saiki rada ngidul. apa? Cara seragenan. Wis tembange wis akeh slendro, saiki genti pelot. Apa mak tembange mak? Napa? Wisa tresna, Mbak. Oh ya. Nyomo meng nyomanya nyone. Ya. Wisa tresna ben dipinangkani cah loro. Mbak Yanti karo Mbak Teletabis. Ya. Sik kok iso teletabis? Kowe mau pas mengagek nganggo apa kae make up dhisik dhewe ka apa? Foundation. Persis tinggi wingki. Gak aku. Terus basan nganggo blush on. Wah, jan kaya drembombok mana. Nek iki tinggi wingi gak aku apa? Kowe, Mbak. Ambo aku mau ora roh lehmu dandan. Delik kok aku. Heeh. Ya, wisa tresna. Wisa tresna jalaran saka kulena. Aduh, witing. Oh, witing to kae. Witing kae. Ya, wisa tresna. Ayo, nak Mas Mojo. Goyang, Mbak.
Lah sing kepiye sing bener? Lah sing kepiye? Bener sing kepiye? Kowe nek lali ku ya ora usah ngluputke aku. Lah wis suwe tenan lho lagune. Lah iya ora apa-apa. Nek suwe iki ya lali iki wajar ya to nek suwe. Iki mongko lagu Wisa Tresna iki ning daerah Gunung Kidul kono kuwi kerep diunekke ning wong ewoh. Sampeyan rak ya penyanyi campursari. Aku ora. Ora to? Nggonku ki ora do seneng kuwi. Ora seneng to? Ora seneng kuwi. Ya wis ora apa. Pungkasane. Ya. Ya maklum, Mak. Sekarang cangkeme wis kanggo kedbar bodo. Ya. Dadi telake wis Ya ora apa-apa. pungkasane. Ya. Wis nembang. Ya. Ki ya isih ditunggoe karo Mbah Mudin. Wah, matur nuwun diberkahi. Ya. Panjenengane Mbah Man. Oh ya Mbah Mudin. Kowe wis akrab karo beliau. Aku ki karo sapa wae ketemu pisan langsung akrab, Nduk. Iya. Wong mau rokoke Mbah Mudin lagi ketemu nyuwun rokoke Mbah, aku ya terus ngono. Iya. Kuwi sangka men akrab. Iya, Mak. Serawung becik, serawung apik. Jembarke kekadangan, mergo kekadangan kuwi sing nuwuhake ganjaran akeh. Ya ganjaran lahir ya ganjaran batin. Ya. Oh, Mbak Wanda pengen nembang ngacung Mbak Wanda. Oh ya. Wis aku bar iki. Ngono. Iya. Heeh. Ayo diaturi jumeneng kok ya ora. Ayo Mbak jumeneng Mbak. Tunjung Bangtorate.
jahe kok le ngedapi-dapi. Iya. Pripun Pak Dalang? Nembang meleh. Nggih, Napa niki? Aja Pak Dalang ngono to. Lah pripun? Pekewuh aku anggere ngomong nembang Pak. Apa sampean gelem tak undang nak? Lah kan nek Dalang niku kan pantes nggih Pak Dalang. Lah ning urung wayahe dipak. Mongko tuwon jenengan karo aku kuwi Mas dipak-pak. Iya. Mosok nggih Dik ngoten ki nek pripun ngoten. Lah ora apa-apa, urung ya sepuh jenengan kok ya. Iya. Sepuh. Pengalamane ya akeh jenengan. Iya. Tembange, Mbak. Apa? Napa Pak Dalang? 10-8. 10-8. Iya. Heeh. Mbak Wanda iki lho. Apa? Mula ya ora aneh nek para wiyaga kidul seneng karo panjenengane. Iya. Seneng ki ora kok teges seneng tresno arep ngepek ngono ki ora lho, Mbak. Pripun? Ning dasare panjenengan ki sinden sing mempunyai aura positif. Iya. Alah. Tenan kuwi, sampean meneng wae ketok aura. Ngerti ora sing marake apa? Napa? Andeng-andenge jenengan teng mriki niku lho. Kok yo ngematke andeng-andeng barang lho sampean iki. Sik, Mbak, sik. Marep rene. Mana? Rana. Rumah saku andeng-andenge biyen iki kiwa tengen kene karo kene lho. Kok sing siji kok ora ana apa merusut ya, Mbak? Rusut mengisor. Merusut. Ayo ya nek ngono kok ayo digoleki. Lambemu ora. 10-8 tembange. Ya, ya alon-alon. Amit-amit usanipun para warga masyarakat. Ya. Wong menika wiyaga saking Gunung Kidul nggih nyobi-nyobi jajal-jajal nggih kalih belajar kalih sinau nabuhi tayub cara mriki. Oh ya, ya. Sak gaduke nggih Pak Dalang. Nggih sak gaduke nek mboten gaduk menek ondo ya.
Ya ngono kuwi ca rasane. Iya. Sampun nggih Pak Dalang. Nyoh, sawirane nggo sampean. Agem kula. Iya no, Ya sing ampun. sago nembangke sampean kuwi Tapi niki wau menawi salah ngapunten nggih. mboten napa-napa, sing wajib sing mempunyai wewenang menentukan benar dan salah itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Mula ya. Ya. Ikhlas niki. Ikhlas mergo ngene, Mbak. Sampean wis minangkani ya kanthi ikhlas. Mbangane sindan-sindan kuwi gur ora kalap gawene gur tiwas dirajek wesi untune. Nggih. Iki sampean sing berhak nampa, ngoten. Yakin? Mergo heeh yakin, mergo iki mau wis mandat saka Bu Kepala Dusun sawirane diparingke disukake sing nembangke. Endi kok ket Iki. mau ikhlas diparakne rono terus. Makasih Pak Dalang. Matur nuwun. Nah ya karepku ki tak suwek-suwekke ki arep weruh andeng-andeng kok. Ora usah golek-goleki. Guyon nduk, guyon. Ya, ya. Heeh. Guyon. Nembang meneh. Mbang meneh. Ya, Mbak Via mau entuk titipan. saka sapa? Saka Lek Basuki. Lek Basuki iki Bapake dheke. oh. Kembang rawe mesti. Wong aku ya wis hafal. Pendak-pendak ketemu Lek Basuki iki tembange kuwi. Ya, Mbak Via ngadeg, Mbak. ya. Nganggo sepot ora, Mak? Ora sah. Yagane wis don jekuntrut kabeh. Sing nyaron wis reka-reka dolanan HP kae. Ya. Manu dahar. Oh, maem to? Injih. Ki apa isih doyan sego kae? Nggih alhamdulillah sekedhik-sekedhik tesih. Oh, ya tak kira nek terus nesu karo sing wedok ki terus sing dipangan BR. Bangsa polar kuwi to. Polar, wis pokoke ternak-ternak kuwi. Sentrat. Ya. Tembang yo. Ije. Panyuwunan saking Lek Baskusi. Lek Baskusi. Kuwi keng romone sampean. WA jenengan to? WA. Oh, kae bapakmu karo aku ki sok rondo bareng kok. Transfer mboten niku. Ora. Lah piye to bapakku ki? Ya engko ketakono. Ya. Eh. Kembang rawe digarap tayub alon. Oh ya. Ora apa-apa sing sak ramban digarap tayub iku sing kepindhone digarap jadril. Ya. Ya. Buka bonang, Mas. Nah, monggo. Monggo Mbah Mudin badhe ngibing.
Iya ki ngetutke irama kendang to. Lah kowe karo sing ngendang Jaipong ora akur kok piye? Ha, ora plek ya. Oh. Ya. Mula sesuk neh ki sing akur dadi men sing ngendangi karo sing dikendangi ki cocok ngono lho. Nek wis wayahe suwuk ki ya gek kowe ngene isih. Lah karepe urung arak suwuk Ah. mergane. Dadi karepe kono karo karepku ki beda. Ngono kuwi. Ya karepmu urung arep suwuk. Nggih, karepku. Ning kono dhisik pengen ndang rampung. Lah ngoten. Ya Pak berarti wis muak karo kowe. Ya ora apa-apa nek wis muat. Nggih, sampun nggih Pak Basuki. Bapakmu dhewe. Lah nggih. Ya, Wis kek niku. Matur nuwun. Iki kolaborasi anu nduk, cara kene karo cara nggone dhewe kono. oh iya, jadilan. Mbak Pia ki nek nari jadil jane ya apik. Ya, Nek jadilan ki rak sok nganggo topeng. Ning nek Mbak Pia ora usah nganggo topeng wis persis. ya. Kowe ki aja ngina fisik to. Wah lah dek iki malah aku cenen sepuasmu tok asok-asokke ora apa-apa ngono kok ya. Deke dhewe sing muni ngono. Ya. Ayo Mbak Niken Rajek Wesi. Wah, ya. Enjing pita kumuro saking Astina negeri kowe kang ngadeg Balatoswa Prabu Sananira saking Jalanidi arasa madangi jagat tok mungo maning sapucake mukir marapabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung ora Yo ngalah mosok ya aku arep kapusan meneh. Mas ora lha iki kapusan wis ping pira ora Kok laki-laki suka menghapusi. wis pindho diapusi wong lanang ki anak loro lembarep kabeh kae Ora apa-apa nembang Terus wonten dawuh menapa? Nimas kesayangan tembange kuwi. Ya. Nggih. Iki lagi viral neng dinti wong hajatan neng Diana dangdut kuwi mesti diunekke, Mbak. Tak kira Mars PKK. mau wis Wis. Ya. Judule kesayangan. Nggih. Ya. Menawi Buduka kersa nembang, Monggo, Ibu. Bu. Ibu Pinter nyanyi lho Buduka iki lho. Lah, nggih. Cantik Buduka. Nggih. Nggih. oh beda bojone Klimen ki ya dukuh ning seje Iya. Ayo cantik kok tekne ora pinter. lah ngopo Lah bojone Klimen lho. aja ngono kowe nek kowe urung tau srawung Mas Klimen sing ngempul kuwi Lah ya sak sawung lho wong kenal ya wis suwe. lah masa urung weruh kasudibyane Masa ora. jan Ora minat. wis alugara tenan Ya, kesayangan. dibukani kendange Jaipong terus kok ditibake ning langgam Oh ya. Ya, ansar laras. Wasik. Ya. Kang Mas kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu
Aja linggo sik, Yeah. ben disusul kancane ben do ngadeg. Ya. Ki do anu withdraw urung iki lho, Do. Do cekelan HP kabeh. Slot udah Anggapmu ngeslot ngono. ngembang ki. Iki ora sinden sak-sake. Ayo, Mbak Wondo karo Mbak Ica. Mbak Wandra kok Mbak Wondo ora. Ayo sedaya Mbak Yanti karo nyane Mbak Bengok. Ya. Iya. Ya Via ndek kanca jenenge Bengok ngono. Karapane bengok celukane. Jadi Ya. karapan sing wingi wis ora kanggo ya. Apa? Bombok-bombok. Drembombok. Lah kowe tersinggung kok ketok. Emang kok jane manuk drembombok kuwi rak wujude manuk to, Mbak? Sing persis kaya aku. Raine putih ning awake ireng kuwi. Lah aku ki lek wis putih. Ya lowong Ya. Tembangnya apa, Mak? Sriuning lho. Oh ya. Wong awake dhewe rene iki nyusul Sriuning kok. Ayo. Tembange sing kepiye? Sriuning mustika tuban labuh tresna lan jebaya pati. Kaya-kaya ngelingake. Kuwi senggakane. Senggaan saka khas Gunung Kidul kono. Oh ya. Iringane arep digarap kepiye? Dijae pongke. Oh ya, alon. Ya, Mas. Ayo, Bos.
Ya, 1 2 3. Tresna Dewi Ramaya Asai. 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 Kaya ngelengake Senajan wakasanira Dena alabona kono matur nuwun. Ya, Nduk, piye, Mak? panase kok kaya ngene. Kuwi kas kene yo an. Kok ditokke nek gara-gara Ya, waktune ya kudu didum. ya lakone lakon dawa, Mak. Wong warga ya ngersake lakone Banjaran Narayana. Ya, Ning iki engko ora tekan moksane Kresna ora. lah, Kanca-kanca ben ndok ngaso. ya. Agni Palwaka siking tahana kono tahana lena